Sauntara kuwi aksi nyolong kotak amal kerekam kamera CCTV nok Masjid Kelurahan Sumbang, Kecamatan Jonegoro. Pelaku nglancarno aksine dhewean pas kondisi masjid sepi lan nyolong kotak amal nggawe cara dicongkel. Aksi maling kotak amal kedadean nok Masjid Al Sultan sing enek nok Kelurahan Sumbang, Kecamatan Jonegoro. Kedadean pas dina Kemis esuk, terus lagi dingerteni pas enek wong sing bar salat duha ngerti nek kotak amale buka. Ketok pelaku wong lanang sarungan ambek ketunan celingak-celinguk nok serambi masjid saurunge mlebu masjid kanggo nglancaro aksine. Dirasa situasi wis sepi, pelaku ngedeki kotak amal sing gletak nok pinggir lawang. Gagenan pelaku mbuka kotak amal nganggo cara nyongkel kunci gembok, terus kabeh dhuwit sing nok njero kotak amal langsung dilebokno tas sing wis digawa ambek pelaku. Pengurus Masjid Al Sultan ku sairing ngomong eneke kedadian kuwi kebaco tenan. Mergane dhuwit nok kotak amal sing mestine kanggo keperluan masjid teko para dermawan malah dicolong. Jerene kedadian kemalingan kuwi lagi pisan iki. Sauntara akeh dhuwit sing dicolong nok njero kotak amal kira-kira 2 juta repis. Aksi malingan kuwi saiki wis dilaporno nok pihak kepolisian kono. Edo Jody Aldian, JTV. Kangge alat berarti Pak niku.